emas itu semakin hari semakin naik kursnya. Lah kursnya tuh naik, kowe kena inflasi bodong. Kowe ngolak pas duwe dhuwit mesti bojomu ngono kuwi. Jaluk emas. Tapi lah kowe butuh dhuwit iki didol, ora mungkin oleh. Engko mesti ngomong ngene. Walah. Golek angel mosok didol sama. Tapi aku butuh loh, Dek. Ora iso kok utang-utang mekar apa piye kono. Tanggo bayar kae loh, Dek. Ora iso, lagi lemah bapak lah yo iso badhe lebokne sertifikate. Wis sing nukokno lho aku, Dek. Alah diomongi kok ngeyel. Masa wong wedok ono kuwi? Jajal ora percaya wis bodol kurang gelange bojomu. Burung enek sing. Lah, dolen. Masa ora entuk didol, Pak? Jajal sesuk mulih dolen ora iso oleh. Aku nglakoni ngono kuwi taun-taunan. Iki sik ngene, mumpung bojoku ning ngene maratuwa. Aku tak mulih sik, Pak. Lho, nyapa? Nyolong emase maratuwa. Ora mungkin payu. Nyapa? Lah awakmu masih emas duduk asli. Wong surate lho, apa nek surat mas